Kowe aja gedeng wong sombong, wong sombong cara kowe sombong, tapi kadang indah wae iku mau wong sing akeh himae napa. Iki iku ane kadang wong saleh iku ya ana salahe, mergo terlalu pasif napa? Pasif. Jadi mangan rokokan wis seneng, mangan sapine metu wis seneng, jagunge panen wis ya apik wong ngono ya saleh tenan. Tapi akhirnya kan enggak bertarung. Kan enggak fairnya gini ya. Ketika misalnya Cina itu nganggap Indonesia objek dagang, ya Portugis Indonesia sebagai jajahan, Inggris juga gitu. Kan tidak semua orang itu menganggap dunia itu tidak tempat berebutnya, tempat berebut. Nah, itu kalau orang Ansor, orang-orang petani itu nggak cukup untuk kompetisi itu, karena melihat dunia itu nggak tempat berebutnya. Sementara orang yang nggak benar kayak dulu Inggris, Portugal, Jepang menganggap Indonesia tempat berebutnya. Nah seperti ini itu harus jiwa besar untuk melawan mereka itu satu. Jadi gampangane kok enak gitu loh kita sebagai objek tidak sebagai subjek. Nah, itu ya sing iso kompetisi ngono iku kures apa? Ana wong Arab itu hebat tenan. Ning Inggris wong paling sugih termasuk Dodi Al-Fayed. Engko ning Amerika sing nguasai Nasdaq sing nguasai opo kadang wong Arab. Jadi mereka Cina wis jajan ning ndi sing iso nyaingi wong Arab. Wong sugih ning Amerika ning Inggris mesti wong Arab. Wong sing tuku Manchester City tuku apa mesti wong Arab. Misalnya sing mimpin dunia ku kowe ya emang sapine lahir seneng syukuran sapine lahir. Wis fite ngendok songon seneng. Ya saleh napa nak saleh ya saleh. Tapi ya imah orang nganggep dunia itu tempat kompetisi napa tempat kompetisi. Wong kudu cocok mbek wong ambisius ya ngono ala imah min Quraisy napa ala imah min Quraisy. Iki mulan koyo sinten Umar bin Abdul Aziz zaman iku wis ambisi zaman iku wis dekne duwe delegasi ilmiah nggih Raisul Bi'tsah al-Ilmiyah allati fa'athaha Umar bin Abdul Aziz ila Afrika litaklim wa tahfiz min fuqaha'it tabi'in. Masyhurun fil ilmi wal fadli. Akhirnya Abdul bin Yazid mengundi syahida Fathal Andalus wasakanal Kairuan. Beliau menangi Fathal Andalus. Yo terus urip ning kono Kairuan melok Mahrubi. Saniki melok Maroko. Niku daerah Ibnu Khaldun. Jadi artinya suatu saat tahun 700 atau 600 lagi Ibnu Khaldun barokah Abdul bin Yazid sing zaman iku barokah Umar bin Abdul Aziz. Bisa mbok bayangno. Wong kowe ra modern ngene wae pojoke Singapura gak ro. Dal Singapura mok lore Jakarta. Padahal kanca-kancaku wis nak ngopi ning Singapura. Kulo nate ran jarak ning Jakarta ketemu kancaku sufi. Ya wis ngopi di Singapura. Itu Singapura tenan maksudnya. Cara mereka ya parek wong Jakarta Singapura jam paling tiket pinten 1,2 juta. Jadi PP mau 2 juta 400. Terus balik meneh. Ora untuk kuras ya berarti. Angger kowe iso ngopi ning Singapura ya ora untuk. Mesti pikiran 1,2 juta urip ning pondok setahun. Repot. Nek selera fikir yo repot. Wis cocok ra cocok kudu yo ngakoni jasane wong ambisius. Gak ngono yo ora ana napa Fathul Andalus napa. Coba bayangno kono. Mekah tok Maroko wis saduwe ra karo. Wong Mekah nak ndarani Maghribi, wong Mekah kok waduh iki barat nak ndarani napa barat. Kok bariku wis perbatasan mbek Spanyol apa Casablanca. Pun nama tok Selabil harus niku. Wis waduh. Ya mulane ngendikane Nabi ben sing mimpin wong Quraisy, wong Ansor rambut ae. Kumpul sing mimpin wong Ansor senajan to saleh niku terlalu pasif napa? Tapi nek sing mimpin wong Quraisy niku pancen kula makalah sing apal niku makalah Sidina Ali. Fakubhanakum hina sirtum gharadun yurma. Eling-eling apa fakubhanakum hina sirtum gharadun yurma. Tak eling ini. Kula apal teke persis seperti itu. Fakubhan mongko elak banget lakum kedue sira kabeh ketara nak Sidina Ali ku Quraisy napa al Quraisy. Fakubhan mongko elak banget lakum kedue sira kabeh. Hina sirtum nalikane dadi sira kabeh. Kowe dadi gharadun ing sasaran tembak. Yurma kang den sejo apa horat. Dadi wong termasuk elek-eleke wong. Iku nak posisine gharadun yurma. Mulane iki senajan to saleh kunak-kunuk ngene iki ya ana dosane. Dosane apa? Ya dosa pasif.
Jajal ya misalnya wong Indonesia soleh kabeh kepen kaji kabeh. Terus wong qanaah kabeh, ora kepikiran gawe pakaian ihram. Ora kepikiran gawe seragam haji. Sing kepikiran Cina. Kira-kira sing sugih sapa? Cina. Nah ana santri terus ambisius, wah iki KPIH sakmene nak tak doli klambi piro. Darani ambisi, kedonyan. Padahal nak iki kedonyan lumayan sing berarti wong Islam. Artinya ngene. Sama delok sama nak wong kaji-kaji, wong bersajadah made in Cina. Mereka Cina ketika orang wong kaji dianggap horodon yurma, sasaran empuk jadi bisnis. Sementara wong Islam kan wis ora mikir. Mulane gue nanti konco ambisi sembarno nak menawa duwe darah kures. Darah kures iki rontok kures abal-abalas pokoke rontok bener. Lah wong khusyuk ya kudu istighfar, tapi duwe sisi salah mau ngerti-ngerti donya dikuasai wong liya. Mergo dekne khusyuk. Sapine lahir syukuran. Mondok puluhan tahun kok takok beritane pitike ngendok piro. Dadi saking konake wong kan yo lucu. Tau mulang muin ning pondok ustaz bareng mulai mau takok pitike ngendok piro. Ya apik nek delok saleh ya apik. Tapi ada sisi salah menganggap donya iku dimbarno dadi kompetisinya non muslim. Iku faku bukhanakum khina sirtum gharadun yurma. Buruk sekali ketika kamu jadi sasaran yang dituju. Maksudnya kowe ora subjek tapi objek. Cara terjemahan bebas apa? Kowe ora subjek tapi apa? Objek. Sajen untuk bener wong Madura durun, tapi kok terus enake dhewe wis ora kok negara ndi wis dijajah. Terus dirusak bahasane. Nah, Arab yo bahasa Madura nek urip ning ndi wae kula nate tengene Cukit tenggene Malaysia. Madura kabeh. Ning negara Malaysia ning pasar Cukit ora koyo ning Cukit, koyo ning Madura. Ngomong ning Madura. Sing Malaysia sing di negara bingung. Rekanane ngomongnya apa? Madura. Wis ajane serodok apik kok. Tapi ku mbok jajah mbok nguasai ra jelas. Ayo nabi dadi ana tarung. Dadi eling-eling ya, mulane kaya kula riyen teng Jogja iki pikiran ngono. Kak nak kowe ngrasa ngalim, kudune iku nyuasanana ngalim ning daerah sing mbok-mboni. Kadang kita coba contoh gampang paling gini, orang NU itu rata-rata alim, ngaji muin iso, takrib iso, tau mondok, tapi terus pasif. Sono kelompok tertentu ora iso ngaji tapi amen dakwah wae. Bareng iki dhe pengaruh sing iso maca muin ngamuk. Ora iso ngaji kok dakwah. Sing dakwah kan akhirnya dhe pengaruh wong jenenge aktif, no? Sing iso maca muin mok klunak-klunuk ning omah terus bareng ana wong dikomentari, ana wong ora iso ngaji dakwah dikomentari. Ngerti-ngerti kan tetap kalah secara pengaruh. Piye-piye Allah di tradisi ngesahno manjada wajah. Kira iso ngaji lah kan aktif, tetap pengaruhnya besar. Sing iso ngaji mau klunak, ngono, kadang ijil-ijilan akeh mbek kancane. Amit-amit. Ngono iku iso maca muin ketemu kancane. Debat perkara itu jenenge akeh opo? Engko maju piye? Debat perkara jenenge apa akeh? Ya ora roh bapake sing janakno apa kok debat. Ya eling-eling. Nek orang Quraisy ya seperti itu. Mulane kuwi kadang nangis yen ndelok haji musim haji kadang nangis. Sajadah itu jelas-jelas ditulis made in China. Tasbih tulisannya made in China. Karena ketika melihat jutaan orang haji jadi gharadun yurma. Tapi sementara misalnya orang Islam santri kok terus nekuni bisnis iku jare kedunya. Lah kowe ora usah ngono. Ya pokoke nek iso iku fakub khandakum masih isa nek dawuh Sayyidina Ali fakub khandakum hina sirtum gharadun yurma. Misalnya orang Indonesia ini mayoritas Islam, kita harus menjadikan Islam itu objek juga sekaligus subjek. Maksudnya objek, nah orang Islam seneng ngaji sing nyetak kitab aku, nah orang Islam seneng ngaji sing mulang aku. Kowe kudu di pikiran ngono, nah orang Islam seneng ibadah sing mulang aku. Kadang-kadang wong alim ora seneng mulang. Bareng dimulang Islam kota sing rapati iso ngaji gak trimo. Ora tau ngaji kok mulang, lagi dhewe opo wae mong. Iku men dolananake. Ribet no. Ane kadang wong saleh iku nyuwun sewu kadang dhuwire saleh klunak-klunak tapi anake nuwakal bulet. Ya ana unsur salah iki. Iku nganggep dunya ora sebagai tempat kompetisi, padahal orang lain berkompetisi. Akhirnya Islam dadi gharadun yurma, dadi sasaran tembak, dadi eling-eling ya apa faku bakhandakum hina sirtum gharadun yurma. Kamu itu buruk sekali ketika mau kowe dadi objek. Ya eling-eling dadi wis dunya ila yaumil kiamah. Lah iku kuras. Sing dhewe ora akhir ya barokah wong kuras kabeh.
Mulane kanjeng lha saiki hadis ngene disoal mbek wong Islam sing gak pati iso ngaji. Ala imaming Quraisy berarti nabi asobiyah, mosok milih wong Quraisy dong. Kowe ora tau ngaji, ora usah kecangkeman, ora ngono maksude. Kok sing duwe selera dakwah himmah iku tiyang napa? Lah nang kok misale sing mimpin misale ra Quraisy minimal bermental apa? Quraisy, tapi ada master percontohan apa? Ada master percontohan. Umpama sing mimpin uga Umar yo ora iso nalokno Romawi. Pertama Romawi sing ning Palestina sing nalokno era Umar bin Khattab. Kok duwe selera. Cara sing mimpin wong Ansor mungkin yes wong dijak qanaah, dijak. Meskipun ya itu punya kesaliannya sendiri, tapi tidak dalam konteks riasa, apa? Tidak dalam konteks riasa. Mulane Abu Bakar senajan to saleh-saleh wong matur ning Ansor, kowe iku wuzara, aku ngakoni kowe saleh, sing ngrumat aku kowe, sing ngrumat Muhajirin kowe, tapi kowe tetep wuzara. Tapi kita ini pemimpin. Itu kan tidak lazim seorang Abu Bakar yang terkenal sopan, beliau kowe iku jenengan semua tetep wuzara. Yang mimpin itu kami. Jadi sinten Abu? Karena Abu Bakar punya darah Quraisy, apa? Punya darah. Ya, paham ya dadi wong iku. Ya kaya contohnya ini, contoh gampang, nek ora rasane dadi kiai. Kadang wong di pondok gede terus ana wong saleh kepikiran nggih warung kopi, gak kepikiran. Kadang sing rapati saleh kepikiran. Akhirnya apa? Gorodon yurma. Akhirnya kan sing ribet. Paham tak maksudku? Ya misalnya ngono kan. Misalnya ana komunitas orang Islam banyak acara apalah di mana. Sing wong saleh ra kepikiran nggih warung, misalnya sing ra saleh kepikiran. Akhirnya kan berarti kesalian ini jadi gorodon yurma, tidak subjek. Nah, engko nek sing sugih sing ngrapati saleh kuwi ya ribet. Paham tuh sudah maksud. Ya seterusnya di semua. Waduh misalnya pemerintahan itu gorodon yurma, sing ra saleh do iso njabat. Akhirnya ngendhalekno Indonesia. Sing saleh mau klunak, gak iso ngendhalekno. Itu enggak boleh ya. Eling-eling dawuh Sidina Ali, nak iso iku urip apa? Elek banget faqubahan lakum hina sirtum gharadun yurma. Elek banget nak urip dadi targete orang lain. Tidak harus dalam masalah perang ya, kompetisi apa saja. Iku mau sama nak delok terus. Ya mau misalnya wong kebutuhan kitab itu banyak. Terus Cina kepikiran nyetak kitab. Sing kowe dhewe wong saleh ora tau nyetak. Tuku penak. Ya kan terus ribet. Ya, jadi mana kalau kadang setuju, wong kudus yo. Apa jadi nak darani sing saleh Gus Jigang. Wah, cak bagus yo dagang. Jebule sing dibandero dagang yo ora tau. Untung ana lumayan. Iya menjadi masyhur Ja'far Shadiq mati-matian kepengin kudus iku bangkit dagange. Lha iku anggap ae syariat ben ora dadi gorodon yurma. Ya dadi eling-eling zaman Manfur Abdul Aziz wis duwe delegasi itu Afrika. Jenenge Al-Bi'tsah Al-Ilmiyah, delegasi ilmiah. Wis kok bayangno kan Afrika sak parek-parek kayak Mesir, padahal ya aduh tenan kok zaman iku lho. Ya napa? Zaman iku wis ndek delegasi ke Afrika ke Andalus, ngerti? Andalus. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih.